Monggo support kata-kata. Yuk. Masih bersama kibarnya Campur Sari Nugroho Laras Entertainment. Hey, hey. Belijeng siang Dik Ratna. Wah, nah ini genah vitamin asli ya. Aku ora ngerti yo. Ratna, request Trisno Maranggono musik roncong saking Bapak Among Rawuh. Nah, iki menyesuaikan kahanan, ya, situasi. Kahanan. Ya. Bisa dinyanyikan? Sekarang? Oh, bisa? Enggak nanti toh. Oh, nanti juga boleh. Oh, nanti juga boleh. Doakanlah untuk mempelai berdua. Ya. Selamat menempuh hidup baru yo Mas yo. Ya. Mbak, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Dongane mok siji. Apa? Gendang meteng. Ya, padha Cindy mau. Kaya Cindy. Cintanya abadi selamanya. Amin. Cinta yang pertama juga cinta yang terakhir. Ya. Akhirnya tekan apa sih? Diatur lagi saka Parisuka. Nggih. Ya. Slendro ya Mas. Slendro ya. Sepira nyuwun gender KIW. Weling kanggo Mas Manten ya no. Rono. Ya. Sira. Pawelingku aja nganti lali. Anggonira mbangun bale wis nggonmu omah-omah. Dadi di kowe sing ngartekke bahasa Indonesia, aku sing njawake sastra Jawa. Ya. Bisa? Iso ora iki penyanyi kok hula-hulu. Aku urung iso. Wong urung nglakoni omah-omah kok ya. Oh, sik perawan. Aku iki perawan lho. Perawan kok lakune gemuntir kabeh, iki perawan Iye. apa? Antut runtut sakarone muga tansah rukun saklorone. Iki artine ngono, paham? Paham. Oh iya. Atono tukar padu tansah eling sabaring ati dohno tukalan padu marga paduten bakal ngedohke rezeki lan ngedohke katentreman. Nah iki padu ya kena ning arang-arang wae. Sikil papat didu ya. Beda neh kuwi. Ya, terus tambah neh. Wis tambah. Kuat nampa panandang tan gampang amutung. Kuat nampa ujian ora gampang mutung marga jaman saiki akeh godho pangrencanane. Ngono. Betul? Betul. Nek aku ora. Penyanyi kok santai rumah saya. Aku santai kok. Iya. Muga-muga urip ira dadi patuladaning sesami. Dadi contone tangga teparo. Piye? Dadi contone tangga teparo ki dadi patuladan sing becik-becik ngono. Sing apik-apik ngono to. Iya. Sing pungkasan hayu-hayu binagya. Muga langgeng salamiyo Allahumma Amin. amin. Ya. Wah, di Ratna ki Penake yayine kok semeleh murid tadi ya. Piye to Pak De? Piye, Dik? Ayo, Cis. Iya, Mas. Apa kuwi lho? Konco yoga jiro lu. Siap. Sompak ya, Nok? Wis sompak kok. Kompak. Sompak. Ngono ora ndakne sing balung iki ya. Jadi Cik nom-nom piye? pancen tenan kok. Yoga ki anggere syaratnya komplit nyenengke. Nyenengke. Daharan komplit, rokoknya cocok karo sing ngendang. Jarum super. Sing ngendang biarnya ngomah nggon menara, jarum super. Wah, jan semangat iki. Dia mungkin gitu rokok kebu tangannya keplek-keplek. Masukin ya, Wes. Oke, sip. Cedetan
Sragen Mas Ari. Dek. Dali nem masuk yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak golek jos jagat gayang tenan tung kendak kentung jas tung kendak kentung jas tak kentung jas iki sajake sing balung kok semangat menteng apa oh to semangat Mas sing nyanyi kowe no dadi wah tenan piye sing nyanyi iki bebasan gedang kuthuk mateng setugel apa kuwi cendak cempluk ketok misel-misel apa wah nyenengke ya dewa-dewa ning para yoga kabeh iki sing lor dewi iki apa dewa ngono Bathara Bayu aja ngono sing mlayir ki Jek Joko aku mudeng iya kuwi rong gadok kuping oh naksir kowe ora yo terus ke cedetan sik kleru piye cakepan hah kowe mau muni apa oh klakepan ngono to ora kleru moh sing bener sik mau apa mau muni kowe iki lho aku rong iso mener-menerke kok ya cedetan sajrone ati Jajah aku kowe dadi garwa ing gubuk Go la la la. Terima kasih Dik Ratna, matur suwun.